Motor itu gua ini. Udan. Aku ora percaya. Kowe turu langsung. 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 Tanjung menika Kowe. datang panjenengan. Setya gombalamoh. Ora nek kowe. Ayo jebut. Aja kowe ngucap setya langsung. Aku tetep ora percaya yen kowe wanita kang tulus jroning atimu. Yen kowe kandha jujur, saiki kowe sadurunge tak mateni, kowe duwe panyuwunan apa, Tanjung? Yen sak mangke lutira kula anggun doa. Sik tak golek gaman. Menika ateges Ya. Tanjung Kleru ndang boten tak setting Kang Mas. Nanging yen sak mangke lutira kula anggun doa. Satu eh. Menika ateges Tanjung lepat Kang Iya. Mas. Kowe yen nganti gandamu darah gondamis kowe ora nindakake luput yen lu diramuani kowe nindakake pakarti kang jujur. Ning tetepe aku ora percaya. Kowe mati dening aku Tanjung. Tanjung, kowe mau kowe. Yang tok cuma ada. Bentuk dramatitas lho. Kok wangi? Jebul kowe ora luput Tanjung. Kowe ora luput Tanjung. Aku sing luput Tanjung. Aku sing luput Tanjung. Aku sing luput Tanjung. Kowe iki kang lebet. Maksa aku kok. Nyapa kowe mak koyo ngono. Golek vitamin kok. Mulai